Terus mugi-mugi ngaji kula jenengan dadekno gada makom napa ala bayinatim berok. Jadi gini ya, kebenaran itu harus benar-benar jelas. Sehingga kita nyaman dengan kebenaran. Makanya Nabi nanti ngendikan mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira maknanya pokoknya kehormatannya umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden suatu saat ya enggak presiden, akrab orang kaya suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu gak suka kamu. Bojo sesuai nganggep kue problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing ngrasa apa? Akhirnya kayak sadar, sing mulai kue neng kandungan sing rumat ya Allah, kue neng dunia sing rola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya kayak sadar namung saged iktimat tetanggenan yang Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya kayak ngalami wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaih. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir ya dhewean, ning kandungane mbokku ya dhewean, ning kuburan ya dhewean, kok ngadepi hisab ya. Terus apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho, Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partai Islam. Ya rai sapa pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho. Ya ora ono ngono-ngono. Mana takut ya aku iso maca jajal. Berkarat. Jadi gue sawi ngalami itu, jajal maca ngarepku. Terus dia menipis. Ampun bersorak butuh sakit Gusti. Saiki ora rasa engket takut masalah repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayinatin Rabbi. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayinatin Rabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nah, kowe iki jek anut tekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare kemarin. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan, itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Mau milih sing ngarep. Tawarai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae, lek didikte menteri wae kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras, mangan ben buat ibadah. Mbak pidato lah cara kira-kira. Nah, kita warai dadi wong waras, kok susah dadi wali. Ya tak balen meneh. Aku tak turu ben istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Coba bela-belani dadi alasan. Mulane ke ora dadi wali perkara ini. Utekem wae lek. Kowe turu ben istirahat. Berarti ke didikte istirahat. Berarti ke dikongkon makhluk jenenge istirahat. Istirahat itu sopo, kok sampai sodekte gue. Mengenai dora wali, mengenai perkara ilmu ini gue cekak, paham ya? Gue tadi tak latih, soal kok jadi wali ini dikonfirmasi menang. Kan ya ada persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu, sesuai isin. Kepengen sing dikte nama Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, boleh jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya ora bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Boleh sing kuat jagongan macam-macam lah. Tapi kan gak mau jagongane go jalan diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah ini jenis kul ini ala bayinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati senang kita kok? Kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja menurut pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja.
Nah kowe kan gak mati, mergo dosane akeh. Jare malaikat wis roh. Jadi kowe wiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya kaya-kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal sekarang wis sero. Makanya terus kul ini ala bayinatin ya Rabbi. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim bahwa sauni. Karena tadi mulane cara kitab hikam wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jari hikam nak nggih provokasi kan. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah katanya. Terus duit itu esok. Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit esok kan itu duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Jadi dikene atas nama perintah pengiran kan koyo mau maklar ngono to. Agen. Akhirnya apa? Lah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak di murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yang ngono pinter yo seneng, ra pinter yo seneng kabeh kersane Allah. Penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Isra mau apa kedadian ridane mbek Allah taala. Iku diarani Jabariyah cek alis sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu sing Qadariyah yo terlalu bodoh debat kusire ben kok tahun ini. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya nggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun roka'atuha inda sahri, kecuali rokaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa, karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong sore bergomangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasep lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Terus ono muter seser terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong utang BPKP, muak cuma. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israel delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras sak menit. Jadi bumi itu mau kaya apa ya? Falat itu wis kaya cara Jawa kacang hijau kayak debu. Terus digone wong sak menit iki. Sing pengen ditronton, ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa ora ngrusak kerajaan. Iku kok ngrusak. Ibarat gedung kocor terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan cung kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku. Ya sauni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ekor bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imannya pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku urip. Kamu siarku Islam ra urip. Uripku kowe dol-dol. Zaman rumus mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus kita. Makanya pengiran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota anak ibu hamil sering renang. Ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak bulu tok. Berarti anaknya kan kok. Mana anaknya ini juga tenangnya. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan, sagap itu kuburan pemula.
Jadi kalau tuh tahu mati, aku neng kuburan ibu. Jadi pangeran ngelik no. Gua ansaakum saat terus sesuai antum ajin antum tidur nih ummahatikum. Kamu harus ingat. Artinya gini, Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro apa najarane? Koyo tirem-tirem. Karang. Gak setengah kan ana kewan koyo tirem. Koyo karang dibongkar kan terus ana hewan-hewan kecil maksudnya. Keong. Ya pokoke ngene iku sing nempel kerang so ora rono iong kono. Kakean siar Mas. Jadi barang sing gede-gede ora rono. Kerang itu ning gone watu karang lho Mas. Watu karange ning jero ijek ana cangkange. Ning kono iki yo kok di habitat. Terus kamine iku kapan dia anak putu iku. Wong dekne ape ning pinggire iku yo watu kerang. Yo dadi anak putu. Yo di rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku bisa tambah gede. Terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah, bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Pemen yang ngelola uripe menungso, sing iso gadekno mobil, gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali lho. Iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la tamal absar walakin tamal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa batu. Jadi dulu urip wong juga mulya mbak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatin rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatin. Iman sing wis tenan ya wa min dabatin fil ardi ila ala wa rizqi. Itu tenang. Tidak urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting iku ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat ya nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, so aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sampeyan aku muka safa, tutup-tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kenapa apa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ya Mas? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Lane kaya ape nek kudrahe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sarara tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Jadi iman kudu sampai nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghat Allah wa man ahsanu minal. Maka sejarah sibghat iku enter ge Man. Dadi kok baju putih ini diceluk terus dadi warnane wis rubah kabeh dan menyatu. Lah sibghat Allah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi seorang logika meneh semua, keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gawane sawi sumber jalalan situ. Iman utawa iman rebuka mikir sih. Bila perlu nyentak malaikat mah rebuka. Aku sing biasa ngaji tak wanrang rebuka malah tak kok. Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ono kancane ditakoki iman rebuka. Gak trimo deh, Mas. Iki sak urip-uripe iku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemene guru tafsir. Wah. Lah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Murid nek gurune ini sawo ora. Semulang siapa? Takoki. Eleng-eleng. Jadi iman nganti kul ini ala bayyinatin. Ini dilatih Mas Abdi. Mulai mikir tadi. Wa antum ajinnatun fi butuni ummahatikum.
Zaman kita neng jadi janin wae, Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbok mupolah ya mau misalnya mau renang. Ora keleleben kowe. Mesti pengiran. Nah Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman kita dadi man iku sono zigot. Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kaya gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek gawe konsisten ngono kuwi ora gampang. Ora irungem ning gone cicok misal. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in qadir. Makanya Allah ngendikan ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip ku mau delok kekuasaane Allah. Lah mari urip pemruwet iku gara-gara nafsu. Iman kepen mlebu swarga, ngaji kepen mlebu swarga. Kakek nafsu sing tekem iku mati ya. Dadi ora kober delok kudrahe pangeran. Dadi sampeyan ketemu pangeran, kenapa urip nipo urip mlebu swarga, swarga mbakmu. Mesti ngono. Yakin mesti pangeran tersinggung. Lah takoki pangeran kudune gak ngono. Kenapa kok urip mirsani kekuasaane jenengan? Kenapa mati? Mun wisata teng donya pun bar, kantor wisata akhirat. Lah delok apa kekuasaanku. Sing paling dasar ning neraka wong panas ngono aja urip siap Gusti. Tapi dilotok lho. Lha tenan sampean lho. Wali-wali sampean kon mlaku-mlaku neraka lho. Neraka safate. Kon delok. Kon delok kekuasaane opo? Engko yo ketemu kanca-kancane sing neraka. Piye kok neraka iki cocok ngono. Besare kanca dempul. Lah dhisik kancamu jam neraka, salam dhewe. Lha itu ana Qur'ane teng surat Safat iku lho. Yaqulu wa inna kalaminal musaddiqin idza mitta wa kunna turaban zaman aina lamadinun qala hal antum muttaliun fatala afarahu fi sawa'il jahim qala tawu in kita la turbin walau la ni'matu rabbi la kuntum minal mukhdarin. Jadi sampeyan ngomong saleh sing mlebu swarga iku ben seru pengalamannya biar sempurna. Itu dijak mlaku-mlaku be pangeran neraka. Tapi aja kepleset lho. Pokoknya makanya ini kono fatola apa? Fatola. Dikasih satu jalur melihat. Farahu fi sawa'il jahim. Terus dia melihat temannya itu ning neraka paling jero. Qala tawu ing kita laturdin kowe kancaku dhisik to. Meh aku katut kowe ora sesat kowe. Terus walau la ni'matu rabbi lakum tunal mukhdarin. Umpama aku ora diselametno nikmate Allah, aku nasibku ya kaya kowe. Lagi-lagi ngakoni rahmate Allah. Walau la ni'matu rabbi lakum minal mukhdarin. Terus kancane itu afama nahnu mayitin. Kowe lek sing darani ra ono kiamat, ra ono kehidupan lagi. Jo aku saiki urip apa mati? Aku mau mati pisan tok ini ya ida mau aku mati pisan tok. Dadi mlete iku penting. Dadi ahli swarga nek ora mlete iku urung marep. Ngene mlete mung entekno ning donya, paham. Soben cek dia mlete ning akhir. Rasa digo akeh-akeh digo sithik wae. Mergo wong nek ora mlete iku cek dendam. Iku pangeran. Dadi ana wong dendam ya pangeran sing gawe. Dadi wong mukmin ki manut nek mlebu swarga iku nak sing zaman sholat jari ngeleti keramik, zaman sholat jari rantuk duwe kan dinyanyian. Iku soben fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yamdurun hal subibal kufaru makan. Jadi dedame wes gentenan cung yo kowe saiki guyu. Dadi juga ana teras, balkon-balkon ning swarga. Terus kon guyu wae. Dadi pangeran iku yo nyamur dendam maksudnya. Mergo di swarga tok, ora ngenyek sing opo? Ora ngenyek sing dhisik ngenyek kowe, paham lho. Iku kan alego. Ora alego ayo. Bene. Ora wae. Kaya mlebu swarga ya. Ya intine ngono. Dadi pangeran iku nuruti fitrahe manusa. Jadi kalau misalnya mungkin doa muka-muka ya orang. Misalnya doa kok bojone elek dinyak Ki Mansur atau dinyak wong kok bojo melek. Sampeyan bojone ayu gandeng. Jadi ayu di ora kok ngono ora lah. Pokoke nganti ketemu sing apa? Ngenyek. Mungkin apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun alal araiki yang hal tuwibal kufaru makan.
Jadi misalnya Donald Trump kok sebenarnya misalnya mati kafir, tahu ngenyang Islam itu terbelah. Itu Munir mesti dikai balkon terus ngenyang Donald Trump logo. Juga di saya. Oh. Agak ngono gak lega. Jadi pangeran makanya terus afamanah nu bimayitin illa mautadul ula. Dul aku saiki kan gak mati blas, urip kowe enak. Cara aku bisa anut kowe laturdin. Kalau la ni'matu rabbi la kuntu minal terus muni apa manah nu bimayitin. Dul aku saiki mati ta ora. Gagah pura karuan. Udah dari bro, agak beri. Kita ingat. Bro ada perjalanan bro. Gagah kita dari. Tumbulah. Tumbulah perlanan sih toh. Apa beda kelas? Masa aku mau coba kue ini? Banyak uangnya pak. Terus gunanya apa? Kita ada guru murid. Oh, coba ini benar beda nih. Apa ini mas? Jumlah podo tapi aja ini beda. Kelas. Sembujumu paling tepono era sini sini. Tetap gak mungkin guru mek murid podo. Ora mungkin. Tak sopan. Oh, jadi dendam itu ya penting, tapi gue esok penting apa? Fal yawmal ladzina amanu minal kufari yalhaqun 'alal araiki yanzurun hal tawibal kufaru makan. Ya wae nak iman kudu napa ala bayyinatin. Dia mau kula suwun. Misale sampean percaya nak ismati tangi meneh mau. Aku dhisik tau mani ku ya muncrat-muncrat kaya ngono mimain dafi. Pas mani ora ono mripat, ora ono ira kok nyatane iso dadi manusa ono mripat ono ira, malah dadi wong sapa lah ngalor ngidul. Paling aku hormati ya gitu. Kalau ketika saya hidup tidak bisa mengelola kehidupan saya, yang mengelola hanya Allah, bedanya apa sausé mati sing ngelola ya namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah isi mana ngono iku ala bayyinatin. Sehingga wis nyaman ae. Urip ya nyaman, mati ya nyaman, dadi wong wis kaya kula ngene. Murid ra jelas nyaman, di murid jelas nyaman. Dia murid ra jelas nyaman, jelas nyaman, kabeh kersane Allah. Ya wis. Kok usah basa-basi kurang menggawean. Nah tamu itu mangga-mangga no barang wis ganggu dimangga no barang ya tapi wong jawabe Nabi hormat tamu ya hormat sadare. Tapi sing tamu ya kudu hormat gak wong dosa, napa? Jadi ra hormat tamu ya dosa, sing gak wong ya dosa. Yang kok takone akhirat gajarane akeh sih ora roh. Cocokan apa? Sing jelas mesti gajaran ngaji, tak jamin. Mesti ganjaran itu ngaji. Ora ono nek hadis wong suwan wong alim sahalallahu ora ono sing ono man salah katorikon yaltami sufi. Nah ngaji be wong alim itu ganjaran. Nek nek sowan urung roh hadis ya. Mbon aku roh ya roh. Nah aku roh. Mau marah ya bapak roh. Sarwan yakin yo ngaji sarwan yakin. Sarwan yakin hadisnya al alim wal muta'alim syarikani fil khairi wala khairu fi sa'irin nas. Wong alim mek sing ngaji padha-padha apik. Wala khairu fi sa'irin nas. Liyane ora ono apik blas. Ono blase wae. Ya maksudnya biasa wae ora usah. Soal ngaji paling enak iku ngaji. Ngelem pangeran, ngelem hukume pangeran. Senajan to ora iso nglakoni. Makanya tadi saya itu gak pati cocok Imam Suyuti dalam hal ngendikan harus diamalkan. Tapi hanya pas konteks ini saja. Dalam beberapa ayat Imam Suyuti belok gak diamalkan lah. Karena ilmu itu berdiri sendiri. Makanya kan Nabi ngendikan muru bil ma'ruf wa illam taf'alu wanhau 'anil munkari wa in fa'altumuhu. Larang perintahlah kebaikan meskipun kamu tidak bisa melakukan. Karena ini konstitusi, kebaikan selalu kebaikan meskipun kita tidak bisa melakukan. Laranglah keburukan meskipun kamu masih melakukan. Karena ini konstitusi. Nah, kalau ada larangan orang tidak boleh menyuruh tanpa bisa melakukan itu larangan berat etis, apa? Etis. Orang pantas kejek medit kok ngomong wong lomo. Mau sifatnya etis, tapi tetap wajib merintah kebaikan. Lah nek aturannya kudu sempurna rasake maling. Maling kepengen tobat tapi bakatnya serai iso tobat. Biasanya ngomong ini mas ngene. Jong bapak tok sing maling ya kowe aja maling. Banyak enggak sekarang orang Indonesia sing bodoh sing jahat akhirnya anak mondok. Bapak tok sing nakal kowe aja nakal. Lah nek kowe nyaran tok kudu iso nglakoni wong iki ra oleh ngandani anake. Ya ta ora? Iya. Terus anak ono ora ono bocah ngapal Al-Qur'an. Karena syaratnya yang ngongkon anake hafal Qur'an kudu hafal sik. Ya ta ora? Cung apal Quran, bapak apal sih.
Kacau gak? Ono. Jadi ono konteks. Jadi makanya tadi saya tafsirkan ketika Imam Suyuti bilang kudu diamalo dalam konteks etika, no? Etika. Tapi secara konstitusi ilmu kebaikan tetap kebaikan meskipun yang ngomong tidak bisa melakukan kebaikan itu. Jadi wong kudu ngaji, mulane ngaji ya wong alim. Ben urutane ilmu itu jelas. Ngaji ra jelas asal usul fatwa ngomong. Jadi ilmu itu punya konstitusinya sendiri. Makanya Nabi kadang ngendikan mangkola lewat dakhalal jannah, kadang Nabi ngendikan sampai wa in zana wa in saraka, karena konstitusi kebenaran tidak bisa rubah meskipun pelakunya tidak ideal. Orang melakukan zina dan maling kan tidak ideal, tapi tetap saja sah menjadi ahli tauhid. Jelas ya? Karena konstitusi ilmu itu tidak harus ideal. Lah nek kabeh kudu iso nglakoni sik ya ora ono mondok tuh. Ono mondok ning sarang ben iso maca Wahab Bapak riyen sing saged. Kacau. Ya setuju ya, paham ya? Alhamdulillah. Itu pinter, Mas. Enggak tahu paham. Semuanya nama guru itu ibadah, bodoh itu ya sih kok enggak jadi enggak ya nanti malaikat sing ngitung dhewe gimana. Jadi nak kowe muni ra paham jujur itu untuk kan tapi nyisano guru itu tuh ya nak muni paham nyenengno guru tapi ono bodoh ini ya sebuah dihitung malaikat dhewe lah sing ngitung. Enggak malaikat sing ngitung kira usah melok napa wa kadzabtum bi ya pokoke syarat iman bi ala bayinatim. Jadi iman itu kudu sampai dengan argumentasi yang sangat jelas. Wa kadzabtum hale teman-teman gorono sira kabeh bi lan barang hak gorono bi rabbi khaisu asratum bi rabbi lan pangeran ingsun manane ya pokoke sing barang hak khaisu asratum sira nglakoni sirik sira kabeh ma inti ora ana iku tetep ana sadhe ingsun mau apa tas tak jiluna kang ngesusoni sira kabeh bi ing mamnal adab sang siksa. Kamu ketika nuntut saya mendatangkan siksa ya ora iso kowe pangeran aku dhewe ora iso dari Kanjeng Nabi. Inil hukmu illa ketentuan nyiksa ora karek pangeran aja bae aku nabi terus kok tuntut. Nyatane mat sing musuhi kowe tambah sugih tambah makmur. Lah nek kowe bener sing musuhi kowe langsung melarat dari pangeran dari Kanjeng Nabi iku ora urusanku. Inil hukmu illa mal hukmu ora ana keputusan dari wa khairin dalam kono-kono kabeh wa ila dalik illa billah yaqusul haqq. Nggih nek sebagian Quran apa yaqdil haqq. Nah kira kita yaqusul nyeritakno sapa wa taala al-qada al-haq ing keputusan sing bener. Bahwa ta'awul khairul fasilin api-api zat sing ngekeki keputusan ayul hakim wa fi qiraatin yaqdi ya mesti. Lah sampean apa ya kok? Ya kok sot to. Ya keliru betul tuh. Ya gunane apa ora padha. Mestine ngene Mas. Mestine iku nak wa fikiraten ya yakdi utawa lillah yakdi al haqqa terus wa fikiraten yakusu diwolak-walik. Ora tau ngaji sapa yo. Ya nak sing rada paham ya tak elingno utawa ibu-ibu paham ya pokoke nak sing yakusu wa fikiraten yakdi. Ya nak sing tulisane ning Quran yakdi wa fikiraten yakusu. Paham? Itu pinter maksud ya paham ya? Ya ngono dipikir-pikir dhewe goblok ngono. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring akeh lo ana inti momo sak temenan sanison mau perkara tas tak ciluna. Kang kesusu sira kabeh iklan malaku diyakine den putus sapa amur urusan dene antarané ingsun lan ben aku antarané sira kabeh. Di an uajjilahu gambare arep yen to ngesone ingsun adab laku maring sira kabeh. Wa astarikalan istirahat sapa ingsun. Dewe Kanjeng Nabi, umpama aku deh adab dia ngelola bledek tak sambar bledek kabeh. Ben aku iso istirahat sangka kowe. Maksudnya sama Abu Jahal CS. Jadi Kanjeng Nabi senajan to kekasih pangeran ya ora terus dikai otoritas ngelola bledek, ngelola gempa, ngelola likuifaksi. Umpama tenan jare Nabi aku dikai wilayah iku. Oh tak kremes kabeh. Benang bar apa? Ben kulawa ana inti mata stajilu nabi laku dial amru baini wa bainakum tak segerakan ono adab terus wa astarika iso san ya, tapi nabi kok kepengen santai itu terus nabi opo kan ngene diuji di umat yang bulet napa lha iku tantangan lha saiki gak rahmat bulet sithik durasi yang kudune biasa wae napa biasa wae pemenang kirim ora sunah rasul biasa wae nabi ngadepi wong kafir wae biasa santai ora apa santai wae. Dan Nabi tetap perhatikan otoritas ngelola bledek, gempa,
Mau tenan dari Nabi, tak segera no benang tuntas. Jadi apa? Lawan anna inti matas tajilu Nabi laku dial amru baini wa bainakum. Di an uajilahu lakum wa astari ha. Tapi walakin nahu in dawo. Tapi itu kabeh kersane Allah. Tetap itu wilayah Allah. Jadi Nabi ra perlu njaluk proposal. Gusti sing gedhe kula siksa, sing seneng kula paringi sugih. Ya ora ono niku Nabi kok mah enak tok. Sing gedhe ngaji Nabi ya umate pangeran. Atine ya terserah pangeran ya mukol libal kulo. Akhire sing diparingi tobat ya pirang? Kaya Khalid bin Walid Wahsy. Sing asline seneng Nabi akhire elek ya kata kados salah bah. Mulane Nabi ra usah gawe keputusan karena semuanya belum final. Wis biasa wae kelola sing apik. Ana kiai umate mlenjat kaget. Kanjeng Nabi kurang apaan? Salah bae sangka kamamatul masjid, merpatine masjid, akhire mata munafikon. Khalid sing tau mateni wong akeh ning perang napa Uhud. Akhire napa sing rasa. Mare kandung apa ya mukalibal dulu sabsud qalbi alati. Makanya Nabi enggak dikasih otoritas apa? Mengeluarkan azab. Napa mengeluarkan? Pernah ada Nabi dikasih itu Nabi Musa, mau orang detik. Kuwi wis ra karo-karo donya rusak. Mulane terus pengen dicabut, wah repot. Tak ceritane ya Nabi Musa, ojo tiru. Ben niru lah ya ora bakal mandi wae gak apa-apa. Nabi Musa kan muangkel be korun. Kode melarat, umatnya ya melarat Pak. Rompong mletene ra karo jenenge korun. Wis to ora apa-apaan iki. Dadi kuncine gudang wae digawa piro? Latano ubil osbati ulul. Dadi sing nggo kunci lawange sepiro? Sing nggo kunci wae. Kuncine ya iku sing nggo wong 10 apa meneh lawange. Lah nek lawange gedhe kaya apa isine? Nah kotak muni kan cilik umpama ono dhuwit iku. Lah kotak sakmono ndak mau sepiro. Walhasil meluwe tepakon fakhoraja ala qaumihi fizi nanti sekolah ladina yuriduna hayatad dunya ya ladana mislama utia yang geruang seneng duwe iku ya rada sak nasab ambek mulai tenar kan jenenge singkat cerita iku pangeran Nabi Musa iku mangkel ya Nabi Musa senane protes mbek pangeran tapi wong disayang pangeran ya pangeran seneng ae kadung seneng wis piye nek ora usah tiru dene kadung senengi pangeran Gusti jenengan iku aneh, sing musa-musa agama jenengan paringi sugih, ngene sing balane jenengan kere iki apa-apa. Cara kowe dadi nabi kok Nabi Musa. Ini apa manan? Pokoknya habis sih. Pangeran ngendikan ini, pangeran ya, wis ngene sakit akeh kekuasaan nginstrukseni bumi. Jadi ketuane bumi lah, nginstrukseni bumi sekian menit. Bumi telan koron. Akhirnya bumi mangap telan koron. Nah korun itu ya soalnya bakat elek. Enggak ada ya Musa agisni Musa aku tolong. Tetap Musa gak tenggelam. Lha iku pangeran tapi kadung liru korun kadung. Iku pangeran cek ngendikan ngene. Lau iya ya Musa al istaghatsa bila akhstu. Korun klirune Musa kok tolong kowe, mau ojo tolong aku tak. Jadi pangeran saking ngampike. Ummo korun kok muni ya Allah njaluk tulung aku. To ya Rabbi ya Maula ya tulungi. Wong kowe njaluk itu. Aku mbek korun. Mulane agama iki ben dikelola pangeran ora usah dikelola kiai. Kiai iku kadang nyun sewu atine sik wangkok wong trimo. Mangkal mbek wong tetep main patok. Nah pangeran tetep yak balu tobatul abdi malam jajal kiai lho bae sayang lah mbek santri kecewa pisan rata aku santri jajal toha pidato ra mbok sangono dititen ya tapi pangeran ra tau mbok kai apa tetep ngurmat kowe ayo kowe tau ngekek pangeran apa nyangoni ra tau apa ra coba mencari pangeran kok saya sadar juga oleh teman-teman. Lau iya ya istaghatsa bila akhstu jadi mira. Empok pun jaluk tolong kita. Semua tahu pisan. Punya iku pangeran wis ora tau nyerahno apa bumi nang Musa. Ya pokoknya manusa ya pertama ning Musa. Lah aku lah cara dikeki yo ngono, Mas. Habis sih mesti tuan. Oh, tak kon habis yo. Oh, habis ya. Kerja tolong aku, gak. Jadi gue pangeran, kayak apa? Korun saja
Lau iya ya istighfar tapi la aghstu. Ada dia, kalau mau hadis nganti nangis. Kayak apa pilih pengira? Kanjeng Nabi kaya apa nyuwun sewu pernah maksudno tiang-tiang sing mengalahkan beliau di perang Uhud. Meh dipasutno, tapi Nabi tentu gak sampai meh. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibah. Akhirnya apa? Malah nyatanya ngasih tobat. Gak iso mat tau nabok dhewe ngono ora iso. Tetap itu wilayah. Akhirnya malah diparingi tobat. Tobat itu justru setelah mengalahkan Nabi di perang Uhud. Oh, ini terakhir tak wacana takbir ning apa Mas? Kejuri ya, ngonang bukuli raroh gone, awas sini wong. Masalah mau lo, adus ya. Gak bendor loh, kalau acara yang seremonial tuh seremonial ya, jangan sampai nanti semuanya yang ngaji saya ini. Nah, orang kafir masuk Islam ketemu ning bis, misalnya Gus Hafiz ketemu ning bis, saat itu juga. Senajan toh pakai bahasa Indonesia, cek basa Jawa, cek Romo Inggris. Terus Jogja yang ngotot, ngapunten Gusti, kula kafir monani niki mun nyekseni jenengan basa Romo Inggris ya penting. Ya nonton kitab pulau ini juga kita ambil kitab awal. Kitab Haromen nomor 80. Ini jelas bab mandi wajib ya, atau ikhtisalat al-masnunat sampai sing wajib. Wah bab adus. Memiliki wal ikhtisalat al-masnunat sampai mandi wajib. Wah melok bab nesuk bab adus. Kalau aja nih nomor 80. Kamu coba malah keliru malah sakit misalnya. Orang kok sudon. Tuh yakin. Sudon siapa? Ya mau coba lagi roh tuh ini. Ngerti. Kok makan nih boleh Bareng misalnya pola kok iya. Aku mangkal, kalau kiai ngaji cek boleh halaman, mangkal. Pra profesional jero. Salam tambah ngasih rogone kok bareng ngaji. Boleh halaman. Karena aku mau sing profesional. Misalnya ngaji ada loro berprei. Nah kira-kira salam tempel pas loro preirian belum bisa sakit. Fair, napa? Loro sikit. Karena kita pas untuk rahmat loro lagi tom. Jadi itu cara aku loh. Lan kula nu alhamdulillah kula ngaji. Kula bolak-balik Jogja nanti loro nomor kowe ngaji. Biasanya karena Allah rapati rodunya jadi baru kaya rapati rodunya. Foto rileks. Sekali kula seneng duit tuntas. Kula waca. Gua baca kowe ora sing alim ya akeh ini mau diguyon mau. Gua nak tenanan ya ora. Tapi yakin cara rata juga halaman golek apa Bang Soro? Kira-kira. Golek itu pegawaian macane Burdi. Malah nerekep golek rusuh domir. Jadi bismillahirrahmanirrahim wa ghusilul kafir idza aslama. Ya kata takbir itu sebaiknya kalau orang kafir masuk Islam, sebaiknya mandi. Itu dikritik sama Bajuri karena artinya apa? Memberi jeda. Paham ya? Kalau wajah kritiknya Imam Bajuri. Tapi tentu yang dimaksud takrib ya ada seperti itu. Tapi ini mau cerita ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Li'annahu la sabila ila takhiril islami ba'dahu. Setelah seseorang menyatakan Islam enggak boleh Islam ditunda. Meskipun demi untuk mandi. Bal sarrahu bi takfiri man qala lil kafiri ja'al yuslima idhab faqtasil summa aslim. Bahkan banyak ulama yang mengatakan sang ustaz tadi menjadi kafir ketika mengatakan kepada orang kafir yang mau masuk Islam, kamu mandi dulu baru Islam. Itu kiainya malah jadi tersangka. Nah, liridohu dibaqaihi alal kufri tilkalah yuta. Karena artinya Anda membiarkan orang itu tetap kafir di masa mandi tadi. Pemenang jagungan sanging budi. Mau memiliki nilai nopo sehat toh tambah. Tapi nak percaya kenapa hukum ini? Nah kalau ya setuju nanti kayak ini kafir ya, itu so gede lah. Imam Bajuri kalau orang tak protes. Gampang nih darah nih ngomong apa? Kafir. Dia kan menangnya nopo sebelah yo. Nah ini dia menangnya apa? Kafir. Gue yang muni dosa gede tak salah nih mas. Atau muni apa? Kafir. Wah petuane. Paham ya? Ya rasa kafir ya Pak? Salah. Dosa gede itu ya? Apa nih dosa gede ya? Dosa kan itu biasa maksudnya. Itu biasa kalau syukur masa merasa syukur. Masa mau kau syukur itu.
Makanya gini ya, ilmu itu harus bayina tadi. Kalau kamu nggak percaya itu asumsi tadi loh, kayak Mansur. Asumsi yang fisik, apa? Fisik. Misalnya gini tadi kan tak celkan tuh harung serbanan nih. Misalnya ono wong rong adus ya bledek rong adus, terus ono kecelakaan ning Ratan. Berhubung ngrasa radiasi tak adus. Nah beratus awarse lagi tak tulungi. Kira-kira wong ngono iku bener ta ora? Kalau sekedar kecelakaan fisik saja tidak usah nunggu mandi, apalagi ini kecelakaan akibat, maka saat itu juga harus diselamatkan. Cuma nyon sewu klirune baju kok nganti kafir. Dene ra menangi kubu kok. Secara kula itu salah. Salah. Mosok kiai darane wong Kafir. Tapi sebelah kono ya ana wong kafir aja kenalan lho. Ana wong kafir, Gus, tapi kula badhe masuk Islam. Nggih pun, jenengan basa napa? Jawa, ya Jawa. Nggih, pangeran namung Allah, nggih pangeran namung Allah. Paling gak misalnya rum iso nglafadzno Mas, muni nggih. Kan sik ikrar apa? Nggih, ikrar. Yo tak enggak ada Tuhan selain Allah, nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu nggih. Iku sing urutane ngono sik. Berarti iku wis ikrar. Lah nggo ngresmekno lagi dilatih. Sadar. Jawa wae Mas, apa? Kan Islam Nusantara Jawa. Mergo ora kok latih bahasa Arab. Latihannya dok itu rusak sahadat. Lu kan akhirnya sahadatnya tertunda latihan bahasa Arab. Tertunda mandi gak boleh juga tertunda latihan bahasa Arab. Ya setuju. Lah nanti kok soal seremonial gak apa-apa, kapan-kapan di masjid, di syuting, gak masalah. Nunggu Tuhan bilang, alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa sanna. Itu sampai ngomong, "Ma ya Allah, barik wah kau ini." Itu ora penting acara-acara ini. Sementing itu selesai apa? Selesai. Kalau wajar. Tapi mau sing takbir ora usah dijero-jero. Mereka dekne liridho bibako ya lalu til kalah padahal kayak apa lagu itu kan waktu yang sangat singkat. Nah bayangan saya kalau ngaji di mana-mana bilang bayangkan kalau pas mandi terus mati kepleset kan dia matinya masih status dan itu salahnya Pak Kiai tadi karena belum menjadatkan. Coba kalau sudah dijadatkan matinya kan keren mata halal tanpa sholat. Ya, makanya ini penting ngaji seperti ini tuh penting. Bukan urut. Kata istilah. Boleh ngaji relax. Ngaji tenan aja mesti paham, relax ya mesti. Jadi logikanya pakai itu jelas. Karena ada diandikan tadi kepleset mati kan bahaya tuh ya Mas. Pemenang pas ngeteh, ngetehin, mau sangking bunti. Boleh soalkan. Mana cara gue ikrar sih Mas, tenaga muni balas sih kapan. Tapi nanti terus prosedur iman dulu, setelah itu Islam. Karena kalau syaratnya Islam kan memang kalimat itu ditentukan sama syariat, yaitu memang dua kalimat itu. Jadi kalau iman kan enggak Mas, mujarodut tasdik, ikrar atau paham ya? Jadi nanti enggak apa-apa ya, dilatih dulu, iman dulu. Yo selesai ini tiada Tuhan selain Allah. Nggih Mbah Muhammad Rasulullah kan nggih. Ya itu imannya benar kan? Iman kan mujarodut tasdik, tapi kan prosedur Islam anutku bisyahadat. Dan kita latih bahasa Indonesia, saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Berarti waca Allah wa Allah wong jenenge mukadimah. Namun Allah ya aja bener no. Manane ya Allah. Kan iku salate ilat ora salah ati. Ya jadi jelas ya, tapi kalau sing enggak sependapat dengan sini itu istilah kafir. Kiai tadi di makanya penting ngaji ke murid tetap penting karena tadi ulama tertentu kadang pakai istilah standar dulu, padahal sekarang sudah enggak. Ya salah gitu saja lah, masa wes Islam no malah dihukum apa gimana? Kan ya salah.